Halo, sugeng injing mahasiswa, salam dan bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia para siswa tansah pinaringan sehat. Para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian pembelajaran online bahasa Jawa dening Lilis Setiorini. Nah, para siswa, wonten ing pepanggihan menika sumangga sami nyinaoni babagan wandaning busana kejawen tumraping putri. Ingkang angka setunggal inggih menika tanggul lan krudung tumraping busana putri ingkang tanpa hijab. Tanggul ingkang kaginakaken ing Gagrag Ngayogyakarta inggih punika tanggul tekuk. Wondene tumrap putri ingkang sampun krama saged ngginakaken paes kembang. Ingkang angka kalih inggih punika rasukan kebaya. Rasukan kebaya inggih punika ingkang lumrah kaginakaken ing busana Gagrag Ngayogyakarta inggih punika kebaya tangkepan utawi kebaya Kartini. Sanes putu baru sinaosa ingkang kaagem punika mawi hijab. Wondene kebaya putu baru inggih menika adatipun mawi tambahan rendang. Para siswa, menika tuladha gambar kebaya ingkang angka setunggal inggih menika kebaya tangkepan utawi kebaya Kartini. Lajeng ingkang angka kalih minangka kebaya putu baru. Para siswa, ingkang angka tiga inggih menika lontong utawi pitaken. Lontong utawi pitaken kaginakake kangge ngencengi ginjang. Boten mawi paugeran kados dene lontong utawi pitaken ing wandaning busana kakung. Ingkang angka sekawan inggih menika ginjang utawi jaring. Ginjang sami kalian busana kakung. Namun bentenipun liron putri kadamel langkung alit lan jawahing seret sinjang wonten ing giring kiwa. Ingkang pungkasan inggih menika cenelo utawi selop. Nah, para siswa, wonten mriki wonten pitakenan bilih wonten sumangga dipun lajengaken. Dipun lajengaken wujuding awitan ing busana kejawen Gagrag Ngayogyakarta. Ing Gagrag Ngayogyakarta wonten awitan sinjang ingkang boten dipun keparaken dipun agem dening kawula. Cacahé wonten sekawan inggih menika parang barong, parang rusak, parang blobok lan kawung ageng. Parang barong. Corek batik punika mligi dipun agem dening ngasta dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan menawi pinuju pituwanan ageng. Parang rusak. Corek batik punika mligi dipun agem dening para Nalendra Adipati Gusti Pangeran. Parang blobok. Corek batik punika kaginakaken kangge nuruping layon sempana dalem saderengipun kasarekaken. Ingkang pungkasan kawung ageng. Corek batik punika
dipun agem dening para setana dalem, putra dalem, awit dawuh dalem nalika ing tuanan dirunggan. Nah, para siswa, cekap kemanten nggih andharan bab wandaning busana tiyang putri lan awitan sindang ingkang boten dipun parengaken dipun agem dening kawula. Matur nuwun dinten menika. Sugeng pepanggihan malih. Wilujeng enjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.